Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita saking kelompok sekawan badhe nyritakaken cerkak irah-irahanipun bangga karo kabudayaan Jawa. Kapisan tepangaken nami kula Monica Intan Nugroho saking absen 24. Nami kula Frizalila Novada saking absen setunggal. Nami kula Zakia Afifah saking absen 16. Nami kula Deva Adilia Jiramudorong saking absen sekawan welas. Nami kula Sofanda Saila saking absen 3 dosa setunggal. Nami kula Sultan Farhan Fatoni saking absen 3 dosa kalih. Nami kula Tari Samega saking absen 3 dosa gangsal. Semangat ngadepi kelulusan wiwit berkobar ing murid kelas 12. Dheweke kabeh tansaya semangat lan pengin age-age mbacutaken menyang jenjang kang luwih dhuwur maneh. Kalebu Alana Clarissa, wadon kang kondang karo loga Jawa lan ayune. Cah wedok iku lumakung liwati gerbang sekolah. Dheweke ngobokake tangane ing jaket kang dheweke gunakake dina iki. Rambuté ditaleni kareben katong rapi. Kaya kulina, Alana tansah dadi wong kapisan kang teka menyang klase. Nanging kayane ora kanggo dina iki. Dheweke ngolehake sawijining bocah wadon asing, rambut lempeng, sak pundak, tengah lungguh ing pinggir bangkune. Alana gumuyu ringkuh. Dheweke babar pisan ora kenal wadon iku. Nembe pisan iki ana kang arep serawung kae. Uripe obah drastis pirang-pirang taun kapungkur iki. Maneh wiwit kanca-kancane ngadohi dheweke lan ndadekake bahan bullying. Alana dadi bahan bullying kanggo kanca-kanca ing SMA-ne. Amarga mung dheweke kang ing jaman saiki isih migunakake basa Jawa. Alana kaanggep ngupadi perhatian dening kanca-kancane. Salah siji kang nglakoni bully lumayan parah ing kae yaiku geng Adelio Devano. Amarga geng iku kabeh murid ora ana kang arep srawung Alana maneh. Dheweke kabeh wedi menawa kaweruh srawung Alana, dheweke kabeh uga arep dadi bahan bully dening geng Adelio. Rasane pancen lara, nanging Alana kudu kuat nglakoni. Apa maneh demi nglestarekake budaya Jawa kang ing jaman iki akeh ditinggalake dening para remaja. Saliyane iku uga dheweke kepenak migunakake basa Jawa. Dheweke ngrasa luwih sopan marang kang luwih tuwa yen migunakake basa Jawa. Kowe murid anyar? Takon Alana gemeter. Iya, kenalin aku Alexa. Bocah kuwi tanpa ragu menehake tangane. Dheweke uga migunakake basa Jawa kaya Alana. Alexa, Jeneng iku ngelingake Alana karo jeneng kang dhisik dadi kanca cilike wektu ing Surabaya. Kanca cilik kang dhisik tansah nglindungi Alana saka sapa wae wong kang jahat ing kae. Nanging wektu Alana pindah ing Yogyakarta, dheweke kabeh babar pisan wis ora sambung nganti saiki. Nanging Alana iling Alexa ora dhewe arep dadi kancane. Dheweke mung durung ngerti ngenani geng Adelio kang mbuli dheweke. Sawise dheweke ngerti, mesti dheweke padha wae kaya karo wong kang liyane. Lunga ngadoh kanggo ngupadi aman diri dheweke kabeh. iya, araning aku Alexa. Gene ya kok kowe kaya keder. Oh, gak apa. Araning kowe sapa? Alana Clarissa. Dheweke kabeh pungkasane padha-padha salaman. Esem cerah pun terpancar ing rai kaping lorone. Wau aku bibar saka ruang guru. Terus malah langsung dianterin mrene. Tembunge wali kelasku durung teka. Sadurunge aku remen padha logat lan gaya omongmu. Awak dhewe padha-padha migunakake basa Jawa. Tenane, Alana iku banget kanggo miwiti guneman luwih-luwih dhisik. Nanging kayane murid nembe karan Alexa iki grapek banget lan cerewet. Untunglah gawene saiki lega kanggo ora mikirake topik terusane. Alana mung nganggung cilik krungune.
dheweke keder kudu ngrespon kaya apa. Gene ya kowe migunakake basa Jawa apa maneh iki Jogja, kutha kang uga lumayan gedhe. Mesti murid-murid liya migunakake basa Indonesia lan logat lo gue. Takon Alexa ing Alana. Saka cilik aku wis diwuluki migunakake basa Jawa, apa maneh keluargaku dheweke kabeh ya iku keturunan Jawa. Alana gumuyu mbari jawab. Oh, ngono. Pantes wae basa Jawamu kayane wis lancar banget. Saliyane iku kowe ayu banget, kaya wajah-wajah wong Jawa. Alana geleng-gelengake sirahe weruh penuturan Alexa. Alana mikir sedelok, kayane dheweke ora perlu repot-repot mikirake bahan guneman. Alexa malah karo santai nyeritakake apa wae ngenani dheweke marang Alana. Sawetara Alana, tentu wae dheweke mung meneng dadi pamerang kang apik. Aku remen lho karo kowe. Kayake kowe kuwi meneng-meneng priye ngono. Ucap Alexa karo semringah amarga bahagia duweni kanca anyar kaya Alana. Oh, ngono ya. Tembung Alana sinambi menundukake sirahe. Kowe mendingan lungguh ing bangku kang liya deh. Tembung Alana karo kaku. Duduk apa-apa dheweke mung ora gelem Alexa jadi ancas geng Adelia terusane. Gene ya, ing kene wis ana kang ngisi ya. Alexa ngerasa ora sekeco. Dudu namung Durung kober Alana sanjang sakabehane. Pira-pira murid wiwit ngleboni kelas. Dheweke kabeh kaget banget weruh Alana lagi kondo. Banjur dheweke kabeh uga padha-padha berbisik. kasihan banget ya dia duduk bareng Alana. Bener banget, gimana kalau dia jadi korban? Nah, itu dia. Mending lo kasih tahu dia deh. Oga banget, gimana pas gue ngobrol sama mereka tiba-tiba dia datang? Kabeh berbisik. Nanging jelas banget krungu dening Alana utawa Alexa. Alana mung tumungkul meneng lan ora berkutik. Luwih tepate Alana njajal nglirwake dheweke kabeh. Alana, aku Anak iku gumuyu kaya ora kedadean apa wae. Atine bener-bener wis kuat ngadepi kabeh omongan dhewe kabeh. jadi priye, aku oleh nunggu ning kene. Alana keder banget, dheweke ora gelem bocah wadon iku dadi korban. Nanging ing sisi liya dheweke ora sekeca kanggo memintane pindah. Mending pindah wae. Kowe bakal bebaya yen lungguh ing kene. Bales Alana karo tatapan memelas. Bebaya. Alexa meneng, dheweke yakin ana apa-apa kang diompetake. Alana katon saka cara omongane kang keliputane banget. Kayak lagi ngumpetake apa-apa. Lawang kabuka karo kenceng. Alana lan murid liyane wis kulino krungu dobrakan lawang kuwi. Siji karo Alexa. Dheweke kaget banget. Rong wong cah wadon lan rong wong lanang mlebu menyang kelas. Kabeh murid meneng bendeleng ketekanan dheweke kabeh. Sapa maneh yen dudu Adelio, Andra, Elena lan Tasya. Dheweke kabeh nyimpen tas dheweke kabeh ing bangku pojok kiwa wuri. Sawentara iku Adelio meneng ing pinggire Alana. Ing bangku paling ngarep karo tatapan mangkal. Wong lanang iku ngepalaken tangan kaya ora remen karo anane wong asing kang ana ing sawelahe ana. Siapa berani duduk di situ? Takon Adelio. Gue temennya Alana, gue murid baru di sini. Kenapa? Takon Alexa saiki nantang. Wah, murid baru udah berani. Bales Tasya sinambi bertepuk tangan. Kanca-kancane Adelio kang liya uga mulai gabung lan padha nyruwengi gawe suasana kelas dadi rame amarga kedadian kasebut. Iki yang gene sih. Alana kang ora ngerti ngenani apa kang sebenarnya kedadian ngerasa keder sebab apa dheweke kabeh kanggo mangkono ing kae. Apa maneh ing Alexa. Lan sebab apa kanca-kanca sekelase ora ana siji uga kang ngupakare kanggo mbela dheweke lan Alana. Mending lo jangan deket-deket sama Alana, apalagi duduk di sampingnya. Tuh masih ada meja kosong di samping. Tunjuk Adelio yang salah siji bangku kosong ing pojok ruangan. Lah, emangnya kenapa? Mau dimanapun gue duduk, itu terserah gue. Balese tanpa urus omongane Adelio wae. Udah dibilangin baik-baik juga masih ngeyel. Ucap Elena lan karo sengaja piyambake nyenggol Alexa.
Guneman kasebut dadi penutup saka kedadian panas ing kelas esuk iki. Keputusan wis tetep. Alexa arep tetep lungguh ing ngiringane Alana. Sapira keras Alana mangaribawani utawa njajal kanggo nyuwun Alexa pindah, kaputusan prawan iku ora bisa maneh diganggu gugat. Ulangan basa Inggris dina iki wis lewat. Ing wektu bel nandhakake jam ngaso muni. Para murid selak kanggo lunga menyang kantin. Dene Alana lan Alexa tetep manggon ing kelas amarga dhewe-dhewe saka dheweke kabeh mangan sangu kang wis digawa saka omah. Sopo sih kang tau esuk dumadaan nyamperin awak dhewe lan gene ya kok dheweke kabeh katon kaya kurang remen karo kowe. Takon Alexa bari mangan roti jroning kotak pegawai. Iku Adelia pada teman-temannya. Dheweke kabeh emang ora remen karo aku. Amarga dheweke kabeh pikir aku iki aku iki nggunakake basa Jawa kanggo komunikasi jero sadina-dina. Amarga iku uga Adelia jadi aku korban bullying. Teman-teman sekelas emang ora wani deket karo aku. Amarga dheweke kabeh kedian mangkone bakal dijadiin korban padha Adelia lan temen. Nah kowe meneng wae ngono, bullying iku ora bener. Apa maneh dheweke kabeh jadi basa sadina-dina kowe dadi alasan. Kowe ora oleh meneng wae. Nah kowe uga ngerti dhewe awake dhewe dilahirna saka lemah Jawa. Pedoman awak dhewe uga wong Jawa, adat istiadat awak dhewe uga karo dheweke kabeh ngebuli basa kang kowe enggo padha wae dheweke kabeh ngebuli budaya Jawa. Baris Alexa. Mas Alexa, aku gak apa-apa. Baris Alana sinambi gumul cilik nanggepi. Ngaso rampung ulangan uga berlanjut karo tenang, dheweke kabeh nerusake kegiatan pasinaon tanpa ana alangan. Karo kahanan kelas kang hening krungu swara bel muni. Para siswa berhamburan metu kelas kanggo mulih ke rumah dhewe-dhewe. Terkecuali Alana. Mbok angin saka ndi dheweke kang biasane sawise mulai sekolah langsung mulih, nanging dina iki dheweke ngunjungi perpustakaan sekolah kang biasane arep sepi waktu mulai. Alana lungguh ing sawijining kursi kang ana ing kono. Dheweke maca sawijining buku ulangan kang dheweke ambil di perpustakaan. Pirang-pirang menit banjur dheweke ngrasa menawa kursi di sampinge dilungguhi dening pawongan, dheweke mung melirik sedelok. Lo pura-pura nggak tahu ya, gue ada di sini. Takon lanang iku. Iya. Jawab Alana cekak, jelas lan padet. Alana ora jawab. Ngapain lo pura-pura? Takut ya gue bully di perpustakaan? Gue duduk di sini bukan karena gue mau, cuma gue pingin tanya-tanya sama lo. Bales Adelio, nanging Alana babar pisan ora urus. Adelio ndeleng Alana landhep amarga mung meneng lan buang rai darine. Pungkasane Adelio buka suara bali. Kenapa setiap gue bully, lo diem aja? Kenapa lo nggak balik bully kita? Takon Adelio. Aku ora gelem jadi tukang bully. Aku ora gelem nyakitin perasaan wong liya amarga aku ngerti lorone kaya piye. Apa maneh basa kang semestine digunakake uga kanggo nglestarikake budaya Jawa malah didadekake paugeran bully. Omongan Alana nembe kayana dituduhake kanggone. Apa Alana Clarissa nembe wae menyindire. Mangkelake. Ora kaya biasane Adelio meneng ora berkutik lan ora membentakake babar pisan. Kayane omongan Alana dina iki pengaruh banget nggo Adelio. Amarga apa? Adelio uga sebenere keturunan wong Jawa. Wong tuane uga banget junjung biji Jawa. Apa maneh saka cilik dheweke manggon ing Yogyakarta, kutha kang akeh arep ditilaran nganti tradisi Jawa kang isih terus ngembang nganti saiki. Nanging amarga dheweke nganggo basa, tradisi, lan tetilaran Jawa ing jaman iki wis ora mlebu lan ora cocok karo era kang wis sembang. Sebenere wektu ing omah uga Adelio migunakake basa Jawa menawi komunikasi karo wong tuane. Disurasakake kanggo ngurmati wong tuane amarga dheweke kabeh uga wong kang luwih tuwa. Wektu ing sekolah dheweke mbuli Alana sebenere mung kanggo hiburan wae. Nanging krungu omongane Alana
kang kaya iki dheweke dadi berpikir maneh ngenani apa kang wis dheweke tindakake marang Alana lawase pirang-pirang tahun iki. Lanang iku dumakan ngadeg, ora suwi banjur dheweke eling dhuwur apa kang dheweke tindakake ing Alana lawase iki. Sebenere wektu ing omah uga Adelia menggunakake basa Jawa menawa komunikasi karo wong tuane. Disurasake kanggo ngurmati wong tuane amarga dheweke kabeh uga wong kabeh kang luwih tuwa. Waktu ing sekolah dheweke mbuli Alana sebenere mung kanggo hiburan wae. Nanging krungu omongan Alana kang kaya iki dheweke dadi mikir maneh ngenani apa kang wis dheweke tindakake marang Alana lawase pirang taun iki. Sesuk dinane, alarm muni pukul 5. Esuk saka ponsel Alana. Jero kahanan setengah eling, Alana mateni alarm, banjur turu bali. Pukul 5:05, alarm bali muni. Kayane alarm dina iki nangikake Alana saka turune. Kaya esuk-esuk biasane, Alana tansah dadi wong kapisan sing teka ing kelas. Selang pirang-pirang menit saka katekanane Alana, Alexa karo langkah cilike uga lumaku menyang arah kelas karo bahagia. Mbok apa kang gawe bahagia dina iki? Esuk iki suasanane cerah, malah awan uga ora nuduhake dheweke esuk iki. Dian arep ana apa-apa kang kedadean kang seje saka dina-dina biasane. Bener wae, Adelia, Andra, Elena, lan Tasya teka buka lawang kelas ora ditendang kaya biasane. Keajaiban kang perlu ditakokake. Dheweke kabeh uga langsung lungguh ing papan dhewe-dhewe tanpa mbuli Alana kaya rutinitas dheweke kabeh biasane. Yen ana kang salah karo dheweke kabeh. Dudu mung Alana kang ngrasa, nanging kanca sekelase uga ngrasa mangkono. Adelia, Andra, Elena, lan Tasya lumaku menyang ngarep pinuju meja Alana. Alana wis siap menawa arep dibuli lan Alexa wis siap nglindungi Alana saka dhewe kabeh. Nanging kayane dugaan dhewe kabeh salah. Sesampaine dhewe kabeh ing ngarep Alana lan Alexa dhewe kabeh mung meneng wae. Pungkasane Andra buka swara. Bro, aku minta maaf ya atas kelakuanku selama ini. Tembung Andra karo sirakan tumungkul. Benar, seharusnya kami tidak melakukan ini padamu, apalagi kami membuli kamu hanya karena kamu tidak menggunakan bahasa Jawa seperti yang kita gunakan, dan malah lebih memilih bahasa Jawa. Balas Elena. Iya, kami sangat menyesal. Seharusnya kita menjadikan kamu motivasi bagi kami. Kamu masih muda, tetapi mau menggunakan bahasa Jawa untuk komunikasi, dan kamu juga tetap mengembangkan dan bangga menggunakan bahasa Jawa. Jawab Tasya karo suara kang cilik. Aku juga minta maaf padamu. Beberapa tahun ini selama kamu di SMA, kami menjadikanmu sebagai objek bully kami. Sebenarnya kami juga mengingkari hati kami karena saat kami di rumah juga menggunakan bahasa Jawa sebagai bahan komunikasi. Aku sadar saat kamu berbicara padaku kemarin di perpustakaan. Terima kasih telah menyadarkan kita. Jawab Adelia karo wajah kang nyesel. Aku wis ngapura kowe kabeh atus sadurunge kowe kabeh nyuwun pangapurane karo aku. Aku uga seneng menawa jebul kowe kabeh menggunakake basa Jawa di rumah kanggo sarana komunikasi. Kowe kabeh ngerti awake dhewe dadi generasi enom kudu bunga terhadap budaya tradisi lan basa kang awake dhewe duweni. Utamane basa Jawa iki karo migunakake basa Jawa iki saka diri awake dhewe. Awake dhewe bisa ngembangake basa tradisi lan budaya awake dhewe. Sangga oleh ditepang dening wong-wong liya, apa maneh awake dhewe dadi generasi enom. Dadi generasi enom kang ya iku wong Jawa awake dhewe aja tau ninggalake tradisi lan identitas awake dhewe dadi wong Jawa. Sebagaimanapun anane perkembangan zaman tradisi lan identitas awake dhewe dadi wong Jawa kudu tetep dilestarikake. Menawa dudu awake dhewe banjur sapa neh kang arep nglestarikake budaya Jawa. Cekap semanten saking kelompok kita, matur nuwun lan pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.